tak penone serasa bukti bonus kaya sangkul ya nggih dhisik panjenengan ndereke Pak Mantos aku ki sakjane nang kene ya sablare Mas Gareng piye Pak nang kene iki ora oleh apa-apa mongko aku nggo sopir nggo mobil nggo bensin aku nek ora oleh apa-apa ora aku rak mandhet ning baju bidungan tak nggo ngamen lho men yo ora wani lae batin iya iki wacung jempol karo Prastini. Saking gone Prastini iki tresna karo putrane utawa ya si Mbak Dewi iki lak dianggep putra karo Mbak Prastini. Mongko bengi iki ya warga laras kuwi payu ngiringi Mbak Elisa ning saka tresnane karo Mbak Dewi nyatane Prastini ora rawuh ning kene. Aku lho jare saiki ning Kalimantan, Pak. Ngopo ning mergo tresna karo Mas Edi karo Mbak Dewi. Aku pingin. Lho nang Kalimantan tanggapan? Lho. Barang ning kono ora apa-apa aku ning kene. Ning rencana kok. Neno. Ya. Tak introne Gus Suling sik ya. Ajareng. Ya. Ayo. 2.200 sik yo. Gayane. Yo intro Suling.
ini ya Mas Arvin ya. Ben ora kancane Mas Galeng Mbak Ani dijungke. Aja ninggal aku trimo.